karena Yusri. Tapi pas aku kok ketokan kok cukup kok sempit nih, terus disuci ombol nih. Salah. Ini apa-apaan ini ya. Kok awan tak pindai kono. Ngomong hati kok uang Hei, yo Tuti, anu apa pean? Hah? Iki lho, patokan kok kita anu tuh. Kok sempit pasake ya ane podo sih. Yo ta. Anu iya ukuran. He, ojo karepe dhewe dadi wong ya. Iki ngono wis ana patoke tekku. Tek sampean iki pinggir kene. Ola apa kok moro-moro dipasang sakmene nyolong nggone ombone iku. Aku ngono iki wis maro nyewa notaris wis ngukur-ngukur kabeh. Ola apa kok katek didawokno rene. Lah aku ketokane kan sempit kan nyenane tepak ngukur ku bae ta wonge salah. Tak nyenekno kan dadi ya. Ngene. Lho, karepe dhewe gak iso. Yo gak iso wong iki lho tanahku yo. Yo gak iso. Iki wis ana patoke, wis ana ukurane. Kok iso nyolong cak akene iku lho, tek sampeyan niku kene. Yo kene wong kan lho mene sih. Ya gak iso wong iki lho kaya ngono modelane iku lho. Wong wingi ku diukur ya. Aku wis nyelok notaris tak kon ngukur-ngukur iki wis ana tengarane. Oh lapo lho kok iso dianukono ya kene sik tek peyan niku. Abang kok sore kok iki tak pindah. Waduh iki gak bener lek koyo ngene iki lho sing bener iki. Lek iki aja golek perkara sampean niku. Wong iki rek. Golek perkara tek sampean iki kene. Ora samene aku wis Delok talalak mempeng ae. Gak iso sih. Oh, karepe dhewe wong iku pancen wong ana tengerane dhewe-dhewe kono ngawur tok iku penggaweane iku.